Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Rebo Pahing 21 Oktober 2020. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer pinilih Gusti. Pinilih Gusti. Para adiyuswa, nalika miji pangarsaning negari utawi pangarsa ing papan tinamtu, tamtu kepingin pikantuk ingkang sae lan sampurna. Milanipun lajeng tumus tembung bibit bobot bebet utawi nalisik calon kasebat, kepingin mangertosi tata gesangipun, caranipun gesang, kesagetanipun lan rekam jejakipun. Boten namung punika, kita ugi kepingin mangertosi bapa biyungipun, tedhak turunipun, lan saking pundi dunungipun. Intinipun kepingin pikantuk tiyang ingkang sampurna lan boten cacat. Nanging benten kaliyan Gusti Allah nalika miji dhateng manungsa, panjenenganipun saged miji sinten kemawon kangge peladosanipun. Matius 1 ayat gangsal ngendika, Salmon peputra Boas patutan saka Rahab, Boas peputra Obed patutan saka Rut, Obed peputra Isai. Gusti ngagem tiyang ingkang gadahi masalah lan boten sampurna kangge peladosipun. Wonten Rahab, Rut lan ugi garwanipun Uria. Tetiganipun punika tiyang ingkang mirunggan. Rahab punika wanita ingkang boten sae saking Yeriko. Rut menika wanita bangsa Moab ingkang setya dhateng mara sepuhipun. Betseba garwanipun Uria, titi Daud, senajan Daud sinebat minangka nenek moyangipun Gusti Yesus, bab punika ngemutaken tumindak awonipun Daud. Para adiyuswa, ing paningalipun Gusti Allah boten wonten tiyang ingkang sampurna kejawi Gusti Yesus. Senajan mekaten, Gusti tetep miji sinten kemawon ingkang sekeng lan boten sampurna. Malah kepara pawestri ingkang dosa tetep dipun ajeni lan kapiji. Milanipun kita minangka tiyang pitados kedah mongkok ing manah, kedah percaya diri menawi Gusti sampun miji kita minangka para putranipun. Gusti sampun dadosaken kita saged jejeg ing ngajenging sesami. Mila sumangga kita tansah caos syukur awit Gusti sampun miji kita minangka kagunganipun. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepembut bilih paduka sampun miji kawula tiyang dosa minangka para putra paduka. Matemah lumantar perkawis ingkang mekaten kawula nampi kabingahan kanugrahan sih rahmat ingkang ageng. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring berkah. Kawula pasrahaken sedherek kawula Ibu Pratiwi ingkang udah sak mangke sampun rampung anggenipun nampi operasi. Kawula pitados paduka ugi badhe tansah maringi kegiatan malah kepara bagas kesarasan wonten ing pemulihan punika. Mirunggan kawula pasrahaken Bapak Edi Mursetyo ing Pedurungan Semarang ingkang udah sak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka badhe tansah paring kegiatan lan ugi paduka badhe maringi wetahing kesarasan. Kawula ugi masrahaken Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo ingkang udah sak mangke nembe nandhang stroke. Kawula pitados paduka ugi ingkang badhe maringi panglipur kegiatan lan ugi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Bapak Harto warga GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Mekaten ugi kawula pasrahaken Mbak Cili ingkang ugi sampun kemoterapi
Kawula ugi masrahaken Bapak Joko Suranto, kawula pasrahaken warga Kikaci Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, kawula pasrahaken Bapak Wijongko, Ibu Eni Rus Pramujiani, Ibu Katarina Indah wonten ing Kikaci Sedayu, lan kawula pasrahaken Bapak Sudiat ing Kikaci Wedi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Kikaci Magelang, Bapak Wilin Jumairi, Bapak Mangku. Kawulipun sedherek kawula ing Kikaci Antepe, kawula pasrahaken Ibu Jumini, Ibu Maria, Ibu Paini, Ibu Jumina, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyu Adi, Mbah Jan, Mbah Tuminem. Sedherek kawula wonten ing Kikaci Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resdiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Kikaci Krapyak, sedherek Setianti. Ing Kikaci Wedi, kawula pasrahaken Bapak Paminto Saputro. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Kikaci Micen, Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Mekaten ugi ing Kikaci Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno ing Kikaci Pugeran. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Kikaci Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Mardiono, Ibu Sri Windardi, Bapak Margono, lan Ibu Marsudi. Mekaten ugi ing Kikaci Immanuel Solo, Ibu Helmi Saputro, Ibu Tugiani Sunarto, Ibu Tati. Ing Kikaci Tlepok, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto. Mekaten ugi ing Wonocatur, Ibu Esti. Ing Kikaci Purbo, Ibu Karyumi, Ibu Kusmini. Ing Kikaci Witropodo Sidoarjo, kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti. Mekaten ugi ing Kikaci Semarang Barat, Ibu Linistopo. Ing Kikaci Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Ing Kikaci Trangkil, Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken ugi sedherek kawula ing Kikaci Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Mekaten ugi ing Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Eyang Sarwito ing Kikaci Ngalian, Ibu Wahyono ing Kikaci Plengkung, Ibu Apri ing Kikaci Canden, Ibu Warsi ing Kemencing. Wonten ing Denpasar Bapak Jatmiko, lan ing Kikaci Sragen Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken sedaya sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit ing pundiya papan, monggo Gusti paduka enggal maringi wetahing kesarasan peparing paduka. Sedaya pandonga lan pasambat kawula pasrahaken wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.